niku nginggil tulisane Muhammadun Basitul Ma'rufi Jami'uhu Muhammadun Sahibul Ihsani Wal Karami. Lha niku maksude niku pripun ya? Muhammadun ya, Muhammadun. Kanjeng Nabi Muhammad niku Basitul Ma'ruf. Engkang beber, beber ini apa? Gelar kesayangan, jami'uhu ngempalakan sedaya kesayangan, sedaya kesayangan dikempalakan dening kanjeng Nabi Muhammadun Sahibul Ihsani Wal Karam. Kanjeng Nabi Muhammad ugi Nabi engkang nggadahi sifat ihsan. Damel sae dateng tiyang sanes. Napa malih dateng tiyang sing sae. Damel dateng tiyang sing boten sae Kanjeng Nabi sae. Sahibul saking saene nggih niku saene Kanjeng Nabi. Wal karami loman. Kanjeng Nabi niku napa? Loman. Awal Kanjeng Nabi nampi wahyu rahasipun gemeter ajri. Kepanggih malaikat napa Jibril kepeter ajri kena-kena kepengin pejah saking wedine kepanggih malaikat Jibril direh-reh dening Sayyidatina Khadijatul Kubra sinten garwa ipun la yukhzikallahu abadan jenengan apun kuatir Gusti Allah boten bakal dadosaken panjenengan ino la yukhzikallahu abadan. Niki saat diripun Kanjeng Ibu utus niku sifatipun sangat luar biasa. Boten wonten tiyang sing boten seneng kalian sinten Kanjeng Nabi. Mula direreh ngoten innaka innaka latasir rahim wa tuqrid dhaif wa taqsibul ma'dum lajeng wa tu'inu ana ala nawaibil haq. Panjenengan menika ahli silatur rahim. Luar biasa nggih Kanjeng Nabi ahli silatur rahim. Tukang ngormati mulyakaken dateng tamu. Tukang golekaken pendamelan tiang-tiang sing boten gadah penghasilan. Niku Kanjeng Nabi Masya Allah. Selajeng yang nomor tiga, tukang nulungi datang tiang-tiang sing kengen bencana. Nikulah baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku napa Kanjeng Masya Allah. Namun jeng Nabi dipun ngantos dimusi tiang-tiang iniku amargi namun setunggal napa berto kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki gara-gara niki Kanjeng Nabi dipun musuhi tiyang kathah namung beto kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.